Masak sesuai requestane si bocil cah, njaluk masak ayam Kentucky. Lah iki mau ayam 500 gram tak marinasi nganggo bumbu marinasi karonan uyah, tak ulet-ulet ngono wae, tak cuekin dhisik. Mari ngono terus aku nggawe tepunge. Tepunge kan tepung terigu, terus tak imbahi karonan petang sendok tepung tapioka. Sakjane pakai tepung beras gandeng aku gak duwe ya wis tak imbahi karonan bawang bubuk, merica bubuk, karonan penyedap, uyah tak ora tarit. Lah terus aku iki mau gawe bumbu pencelupe tak pekno trigune sithik, terus tak imbahi karo banyu tak carupi tak udhek cah. Lah terus pitike sing wis tak marinasi man tak cemplukno ning adonan basah, terus tak uwel-uwel ning nggone adonan keringe tambi ditekan-tekan ya cah. Lah hasilnya terus ngene iki keriting. Lah terus ngono digoreng nganggo minyak sing bener-bener panas ya cah, nganti panas tenanan minyake, terus dicilikno kompore. Aja lali diwolak-walik ben ora gosong. Lah iki wis ana sing gosong cah mergo kelalen. Nek wis mateng golden brown terus dientas cah. Lah ini ayam Kentucky requestannya Bosil, rasanya itu keras banget.